siji ora kena bisa barangan iki. Aduh. Perangin terawasi bocah iki. Rasane ngger kowe. Rasakno kowe kedebar mangko bakal bablas nyaman. Kira wong sing petiti tugel gurumu tugel gurumu tugel pandhep sanus wedi karo lamangmu ayo pet kene mburi ngarep kena mburi kena pliyen nyoko semodo merasaku mantene koyo iki koyo matene kucing ora kondang ora sakit iki mburi kena pliyen kene sakaro pliyen. Lah mbok kowe ngawur nus ora. Ini ngarep kenapa? Ini. Iya. Mutiar kowe ora. Lah ora tato. Suwi-suwi togel gulung. Rasa kenapa? Iya. Rasakno kowe. Ayo. Maju mati kowe. Wong aduh as. Piye, Nos? Piye? Sarunge karias. Alah. Buta, iki sarunge kari to kowe. Kari ora sarung. Sing penting nyamane slamet. Kowe iki kok bebeni tok. Eman-eman tapi, Nos. Eman-eman. Darang apa? Mambu apek lo kena digambah. Ya eman-eman kok gitu. Kena kumpul lembar ya. Tidak. Lumayan. Rasa kena kowe. Aduh. Sarunge kencok sanus kairi. Aduh cibret. Sarunge nganti kaku. Iki piye blek kaya ngene. Dah niku dene gandul-gandulan aku. Kang Cilaka kang aku Kang. Engger kudu wijaya. Aja mesem gumuyuke bisa ngalake lawan adi-adiku kowe. Iki muriding Kaki Sadapala. Lena pandhemrang sang mati jeneng aku.
Wisaya sakmene kadedayan semene kapawiramu Raden. Ledeh mondhatamu. Ketiban tombakku ora gilang-gilang pandangmu. Kelakon mulih murid kaki sabdo palam ketiku. lampu bakal sami angendal de lentate dileteng dodo waduh nggih ingkang bobo ketiwasan nggih mboten nyono mboten kegiwa jebul menika wonten putra Majapahit papranganipun Anggegrisi Kanjeng Paman boten dawuh yen kaya mangkon iki bocah ora kena ginawi becik aku dhewe kan bakal nyinggirake kelawan Raden Kudawijaya nggih menawi ngaten kula namung nderek kesanipun panjenengan kula namung nderek ndedonga nggih aja semelang Paman Raden Kudawijaya sak menika budaya menika pawiramu ketih bantanganku ora pecah sirahmu durane iku
tangke sudira masa nyuduk nyudukira kanemban caka lali kadang lan wiraga lan wiraga iki ana bocah cememar ngaku ya Galing Prabu Brawijaya. Yen tak rasa-rasa beda karo sing arep mau kang loro kae. Iki duwe katebayan ingkang linuwih engger kudu Wijaya. Sakmene kapawiran semene katebayan aja takon dosa ngger. Iki muriding Esmaya Jati. Ketiban pusakaku kelakon babas nyawamu. Semingkir batas nyawamu tiba noning buri kini Raden yen aku bali awung aku mati bae ana gunung Tidar kene rasa
sadurita njelep engger muridku nggih Jaya Semara Lungguh kang prayoga nggih inggih Hyang sampe bekti kula ngatur Kanjeng Hyang kaki sabda pawa iya ndak tombo tangan loro gawe bunga ngati gunggil muridku bocah bagus Tejo Semara Lungguh kang kepenak ning asaku kene nggih ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Hyang sembah bekti kula ngatur iya ndak tombo tangan loro gawe bunga ngati ningkeng Hyang Tejo Semara aku ngerti yen kowe nembe pratanding kelawan anak-anak Prabu Brawijaya ingkang loro kalah karo kowe ingkang pungkasan iki bocah sing tak gadang-gadang kelawan aku iki bocah kang jujur kaya ngono nggih lajeng sanepun paduka kados pundi Kanjeng Hyang iki ingkang bakal nampa wahyu Sekar Gatot Raden Kudawijaya yoganing Prabu Brawijaya nggih wong katon Kanjeng Hyang iya duh Hyang mengawit turun katon kersanipun panjenengan kados pundi lungguh mriki iki bocah ndak kon maju ning papan kene ngaduk marang aku anggone topo mireng yen ingkang maju jaya iki gugah marang aku Raden Kudawijaya tanpa digugah aku tangi dhewe marga ingkang tak arep-arep panjenengan Raden Kudawijaya ora ana nggih Tejo Semara nggih menawi ngaten namung dherek kesanipun paduka nggih Kudawijaya maju ning ngarepku kene to
Kiai Sabdopal. Oh iya. Ora dadi baya pangapa nggih. Mergo kowe ora ngerti sapa sayekene aku. Inggih Kiai. Canus ning apa Pak? Brene. Bahasa iki betul. Ki babakane nyoba terus kaya kang mripat mentilin cilik kaya kae. Nggih, sembah kula kang ngatur nggih Pak. Kowe iki dadi wong kuwi gak kok yo rumangsa kok sih kowe. Rumangsa duwe anak bojo. Lan kok iya nek kowe lunga kowe lha kok ora katon seminggu kebali kaya ngono. Potongan gresuk-esuk wis sarapan telung butuh turu. Ora kelangan karo anake bojone gebi kowe. Lah kok mulih kaya ngono mulih. Sebabnya apa jenengan kon ngene aku. Wong kowe nek lunga kudu eling karo bojo. Ngerti? Kudu anak bojo kuwi diilingi ngono. Yen kowe lunga sak terus tak pleng kaya ngono. Sing makani anakmu sapa, sing nyangoni bojomu sapa. Ora susah bapak kuwatir Pak. Bojone nyong kuwi wis iso nyambut gawe. Lek nyambut gawe apa? Ora genah. Nyambut gawe bojo ora ngerti karepmu kepiye kowe. Nyambut gawene ora ngerti nggih mboten ketos. Pun kathah hasile Mbah. Niku yo niku. Oh. Lah nyambut gawe nang ngerti ora ngerti. Mau pamiti apa ora? Yo pamiti Pak nyatane bojo. Lah pamitane apa? Kloso karo anduk cilik kuwi yo wis ora kalah. Wis kono lugu kono buri kono. Nggih. Ing bapak nyolot jengkel kita yo kae. Engger kudu Jaya wonten ingkang dawuh Kiai iki ngene iki ingkang tak gadang-gadang patut nampa wahyu Sekar Kedaton tanliyane Angger Kudu Jaya ora ana. Lajeng sanipun Kiai Sabdopal kados pundi Kiai copo sarangan ning Dirgantara kae ana cahya semurat ingkang sakmono gedene nggih. Kae iku wahyu Sekar Kedaton. Menika wahyu Sekar Kedaton Kiai iya. Wahyu Sekar Kedaton nunggu kelawan padhae. Nah, ingkang patut dadi wadah tanliyane Angger Kudu Jaya ora ana. Mula saka Angger Kudu Jaya ingkang tak gadang-gadang tanliyane kowe ora ana. Enggal Sedakepa